Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Gusti Allah Ar-Rahman kang welas sing dalem dunya lan akhirat Ar-Rahim kang welas sing dalem akhirat bloko. Kala ngendika sapa asae salimah kang dadi imam al-alim kang alim al-alimatu kang hangat alim rupane Samsuddin alam lakoti Samsuddin rupane Abu Abdillahi alam kunyahi Abu Abdillah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad ibnu Qasim kan rupane Muhammadin Kiai Muhammad ibnu Qasim kan dadi putra lanang Kiai Qasim Asy-Syafi'i kang basa mata Syafi'i tawa muga-muga maratane ing sapa Allah Gusti Allah bi rahmati lan rahmati Allah waridwanuh lan keridane Allah waridwanihi dan keridane Allah amin amin mugi nyembadani panjenengan ing donga kula alhamdulillah sakabehane puji kulillahi tetep kagungane Gusti Allah tabarukan karana ngal berkat Fatihatil kitab lan Fatihah kitab di anha karana setune hamdalah iku ibtida kuli amrin kawitane saben-saben perkara dibanding kandhane tingkah bagus wa timatu kuli doa lan pungkasan saben-saben donga mujabin kanthi sembatani wa akhiru tawal mukminin lan akhire dungane pira-pira wong mukmin fil jannati dalam swarga rupane dari sawabin dosa ganjaran amatu menji sapa ing Allah wa faqa karana yen nulungi sapa Allah men ing wong arep kang ngarepaken samaman min ibadi sang pira-pira kaulane Allah litafakuhi mari merti faham fitine ing dalem agama ala wifki muradi ngantasi nyocoki perkara kang den kersakake Allah wa usalna akhir keselamatan wa usallan wa akhir rahmat adim sapa ingsun wa salimlan wa akhir keselamatan sapa ingsun ala afdal halqi ing atas luwih utamane makhluk Allah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sayyidul mursalin kang dadi gustine pira-pira utusan al-qail kang ngendika mentai sapane wong iku yurid ngersake sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan man khairan kebagusan yufak iku khairan ing kebagusan yufaqihu mongko mahamake sapa Allah ing man fitine ing dalem agama wa alihi lan ing atase kawula kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat kanjeng Nabi mutadzakirina ing dalem mangsane ilingi pira-pira wong kang iling wa sahbil wafilina lan laline pira-pira wong kang lali babatulan ing dalem sakwise maca basmalah hamdalah selawat lan salam hada utawi iki perkara kang hadir dalem manahi kemusan buku kitabun kitab fiqhayatul istisari ing dalem syarah kitab fiqhayatul istisari ing dalem kata kiringkes kata dibilan bersih waduk lan nganggo sapa ingsun hada kitab alal kitab waduk ngangget sapa ingsun ing hadal kitab alal kitab ing atase kitab al muslima kan den arani kitab lan aran kitab takrib yen tafia supaya ngalap manfaat di kelan kitab sepal mutajuang kang putu minal mutadiina sange pira-pira wong kang ngawiti belajar di furu syariati maring pira-pira pangin syariat wa dinan agama waliyakunalan supaya ana apa hadal kitab iku wasilatan dadi lantaran najati marang selamat ingsun yaumad dina dalam dina kiamat manfaati libadi maring pira-pira kaulane awal muslimina pira-pira kaum muslimina setune Allah iku sami undat kami tangat wa ibadi intungane pira-pira kaulane Allah Bakaripun dat kang parek muji buntur kan badani waman lan dai sapane wong iku sadahune jasa man layahi mungkaratuna samaman iku kasadahune jasa apa Allah ing man sapa man ing Allah layahi mungkaratuna sapa man wa idza lakalan dalem nalikane takon ing sira sapa ibadi kaula ingsun anis saking sapa ibadi kaula ingsun anis sapa ibadi pira-pira kaula ingsun ani saking ingsun fa ini mangka sutune ingsun iku kori pinter kang parek wa lam lan ngerti sapa sira ana ing sedene kelakuan iku yo jatuh temu fi badin saya hadal kitab yen dalam sebagian itu lan iki kitab fi wairut badin dalam salian hutbah hada kitab apa tasmiyatu ngarani hada kitab tarotan dalam suci ambalan bitakri kelan aran kitab takrib wa tarotan lan ambalan kang meneh bigatil itisori kelan aran kitab baitul itisor Bataratan lan ambalan kang meneh. Bataratan lan utawi ambal. Asmatu ngarani sapa ingsun ing kitab taratan apa? Ing dalem suci ambalan. Asmatu ngarani hada kitab taratan dalam ambalan kang meneh. Ing dalam suci ambalan. Iklan areng kitab takrib bataratan lan ing dalem ambalan kang meneh.
Tasmiyatu ngarani hada kitab tarotan ing dalem suci ambalan bitagribi ing dalem yarahi kitab bitagribi kelan aran kitab takrib wa tarotan lan ing dalem ambalan kang meneh bigoyatil itisori kelan aran kitab wayatul itisor Validhalika maka karana hare mungkon-mungkon jatuh sama itu ngarani sapa ingsun hada kitab ismaini kelan aran loro haduma ta salah siji ismaini ku Fathul Qarib mujibi aran kitab Fathul Qarib al mujib fi syarhi al fatih takribi ing dalem yarahi pira-pira lafati kitab at-takrib wasani lan kang kaping pindho iku al-qaul muhtaru aran kitab al-qaul muhtar fi syarhi wayatil istisori ing dalem yarahi kitab wayatul istisor kala ngendika sapa Syekh Husain mamukan dadi imam rupane Abu Thayyib bin Abu Thayyib ya sahilan kancara sapa Abu Thayyib aitan hal mali Abi Syuja kelan Abu Syuja Syabil melati kang dadi abare agama lan agama rupane Ahmad iki wadini lan agama wadini lan tayu agama kayaknya tato Nabi Syujain Bi Abi Syuja kelan Abu Syuja Syabil melati kang dadi abare agama wadini tegese agama rupane Ahmad Kiai Ahmad ibn Husaini kan dadi putra lanang Kiai Ahmad ibn Ahmad kan dadi putra ibnu Husaini kan dadi putra lanang Kiai Husain ibn Ahmad kan dadi putra lanang Kiai Ahmad al Asyani kampus al Asyani saka muga-muga nyirami sapa wa Gusti Allah sareng ing sanane sabi rahmati lan sasane rahmat waridwani lan keridwane Allah wa askanu waridwani lan keridwane Allah waridwani lan utahi keridwan waridwan lan keridwan waskana hulan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh a'la faradisil jinati ing luhur derajat pira-pira swarga bismillah kelan nyebut asmane Gusti Allah rahmane kang welas ing dalem dunya lan akhirat rahim tur kang welas ing dalem akhirat baka atadiu ngawiti sapa ingsun kitab ingsun hadar rupane kitab Fathul Qarib wa lan talaf rupane hadza iku iki kitab Fathul Qarib bahwa lan lafat awak iku ismun aran lidati kedua dat al-wajibil wujudi kang wajib wujudi warahman lafat ar-rahman iku ablagul banget min ar-rahimi tinimbang sange lafat ar-rahim alhamdulillah sekaben puji kulillahi tetep akune Gusti Allah wa ida alhamdulillah iku sana ngalam ala ing atas Gusti Allah taala alhamdulillah sapa Allah bil jamili kelan bagus ala jati tadi ing atas arah-arah ngagungake Rabbil alamin kang mengarani wong alam kabeh malikil alamin tegese ngeratane wong alam kabeh di fadil alam kan fatahil lam wa lan ta'ala fatal amin kama qala kaya eling ndika sapa Ibnu Malik Imam Ibnu Malik iku ismu jam'i isim jamak hasun kan tentu biman kelang wong ya kilo kang duweni akal sama man la jam'un ana jam'a mufradulan mufradilah fatal amin iku alamun wa mufradulan ta'ala mufradilah fatal amin iku alamun lafat alam bi fatil lam kan fatahil lam wa huwa lan ta'ala fatal amin bil hamzah kalam hamzah wa tarkilan tinggal hamzah iku insanun manungsa Rabbil alam wa mufradulan mufradil lafat alamin wa mufradulan mufradil lafat lan utawi mufradil lafat alamin iku alamun lafat alam bi fatil lam kalan fathahil lam li annahu krana setune alam iku ismun aran amun kang merambahi lima maring perkara siwawahi kang saliyane Allah Ta'ala halimahul sapa wal jamulan ngumpulake iku hasan tertentu wal jamulan ngumpulake wal jamulan utawi ngumpulake iku hasan tertentu wal jamulan utawi ngumpulake mufrad berarti kebalikannya kan jamak lan utawi pira-pira ngumpulake jamulan utawi jamak wal jam'u lan tayyam iku hasun tertentu biman kelawan wong ya kilo kang duweni akal sapa man wasallalan muga-muga paring tambah rahmat hadim sapa Allah Gusti Allah salamalan muga paring keselamatan sapa Allah ala sayyidina ngati Gusti kita rupane Muhammad kan Nabi Muhammad
Wassalalan muga-muga paring tambahi rahmatating sapa Allah Gusti Allah. Wassalaman muga-muga paring pangring muga keselamatan sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad nabi kan nabi wa uta lafat nabi bil hamdi kalan hamzah wa tarkilan ing hamzah iku insanun menungso ya kan den paringi wayu sapa ilahi insan bisyarin kan syara ya malu kang lakoni sapa insan bi kelan syara wa ilam malan senajan ora den perintah sapa insan kita beli lan nyampe agi syara fa mira maka lamun den perintah sapa insan kita beli nyampe agi syara Fana bin maka iku ana nabi wa rasulan rasul aidan halimane wa makna te manane ku yusyunya kelaki salat ing salat wa salaman lan salam alaihi atas nabi Muhammad wa Muhammad lan utawi lafat Muhammad iku alamun aran iku alamun lafat alam iku alamun lafat alam iku alamun alam man kulon kan den pindah min ismi maf'ulin saking ismi maf'ul mudhafil ini kan den tasid ing fi'ile wa nabi lan te lafat nabi ku badal minhu saking nabi Muhammad au asbu bayanin tawa asbala au wadawa asbu bayan alaihi atas Nabi Muhammad wa ala alihi atas Allah kan Nabi wa safilan sabilika wa ala alihi atas Allah kan Nabi atau hirina pira-pira kang suci kumutawi alihi kama kala kaya dengan jiko sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i iku aqribu pira-pira kerabat dengan Nabi al-mu'minina pira-pira kang al-mu'minuna kang pira-pira kang mukmin min Bani Hasimin sangi Bani Hasim Bani Muthalib lan Bani Muthalib bagilan lan den ucapake wa tarulan milih inggil sapa Nawawi Imam Nawawi innahu satuni alihi iku kul muslimin iku innahu satuni wakila lan den ucapake wa tarahulan milih inggil sapa Nawawi Imam Nawawi innahum satuni alihi kedudukan jadi fa'il tadi maf'ul bih iku innahum katanya kila kalimat apa kila kalimat fi'il kalimat fi'il ini apa fa'il innahum utawi apa utawi nak mubtada silakan betul fa'il kalau pantangannya aslinya sih naik fa'il iku ana endi naik fa'il bagilan den ucapake waktu namanya ingkang sapa Nawawi apa innahum satune alihi iku kul muslimin saben-saben wong muslim wala alla qaulahu lan menawa tawi kemusana pane atau hirina pira-pira kang suci iku mentazaan kan den alat mengkauli sanging tawi Allah taala halim sapa Allah rupane wa tahirukum tatahiran tawi wa tahirukum tatahiran maknane wa tahirukum nyecake sapa ing sira kabeh tatahiran wa tahirun lan utawi wa tahirukum lan nyecake sapa ingsun ing sira kabeh sapa Allah ing sira kabeh tatahiran lan nyecake temenan wa ala sahabatin lan ing atase sahabat kanjeng Nabi ku jam usaibin wala sahabatihi lan ing atase lafat sahabatihi sahabate kanjeng Nabi wa ala sahabatihi lan ing atase pira-pira sahabate kanjeng Nabi iku jamu sahibin Nabi jamaah lafat sahibin Nabi wa qaululan utawi ngendikane kamusane pana ajmaina pira-pira kang suci ku tak kitemu ko hakili sahabati maring sahabate kanjeng Nabi sumada karun nutur sepal musane li sahabati maring pira-pira sahabate kanjeng Nabi sumada karun nutur sepal musane fi kamusane anahu ing satune ki musannaf iku mas'ulun kan den suwuni fitasni fi hadal mutasar ing atase ngarang iki mutasar bi qauli kelan ngendikane ki musannaf rupane sa'alani nyun ing ingsun
Sebab Abdul Asikoi sebagiannya pira-pira konco iku jamu sadikin sama lafaz sadikin wa qauluh lan taingan dikene kemusalan rupane hafizahu muga-muga ngreksa asika sapa wa Gusti Allah ta'ala halimah sapa wa iku jumlah ayatin kang basa doan iya an amaling yen to ngake an amaling ing yen to ngarang sapa ingsun ing kitab mutasor an amala ing yen to ngakehake sapa kemusanef Nak mana bener an amala ing yen to ngarang sapa kemusanef itu kalimat apa akmana fiil apa sing diawali oleh huruf salah satu yang terkenal fiil mudhari sing kemasukan an jadi ini dibaca nasab akmala. Nah iku damir yang tersimpan damir apa? Damir dua ya nun apa? Jelasnya tetap huruf mudhari ayo tak sih huruf hamzah berarti apa? Ana artinya apa? Siro Ana saya dong. Anak malah ingin tahu ngambil siapa? Nek siro itu kamu siro. ingsun anak mala ing yen to nganggit sapa ingsun mutasoran ing kita mutasor huwa utai mutasor iku ma barang kala kang kete apa lafdhu lafatima wa kasuran lan akeh apa maknahu maknane ma fil fiqhi al fiqhi wa utai fiqhi lugatan ing dalem muga bahasa iku al fahmu faham wasilanan wa istilah iku al ilmu wa ruhi bil akami kalan pira-pira hukum asyariyati kang basa syariat al amaliyati kang basa dan lakoni al muktasabu kan alam min adilatiha sange pira-pira tali akam atafiliyati kang basa perinci-perinci alamat habil imami halih tetep ngatasi madhabi makang dadi imam al-adami kang agung al-mujtahidi kan nemen-nemeni nasiri sunati kang nulungi sunah rasul wadini lan agama rupane Abi Abdillah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad ibni Idris anak lanang Isa Idris rupane ibni Abbasin anak lanang Isa Abbas rupane ibni Utsman anak lanang Isa Utsman rupane ibni Syafi'in anak lanang Isa Syafi'i kang basa mata Syafi'i Ulita dan lahirake Syafi'i bi Huzatan dalam tanah Huzatan atau Cina dalam tahun 50 wa mi'atin lan 100 wa matalan 1 safa Syafi'i rahmatullahi ta'ala rahmati Allah alaihi muga-muga tetep ngatas Syafi'i alaihi muga-muga tetep ngatas Syafi'i warid manulan keridane Allah yaumul jumatin dalam dina Jumat salah rajabain dalam akhir bulan Rajab sanata arba'in dalam tahun 4 wa mi'atin lan 200 bahwa safalan pati sapal musanif ke musanif mutasaru ing kita mutasir Syafi'i bi ausafin kan pira-pira sifat minha kang iku tetep setengah sangi ausaf anahu setuhune mutasor anahu tawi setuhune mutasor iku fi goyatil itisari ing dalam kata kiringkes wani hayatil ijazi lan kata kiringkes wani hayatil ijazi lan kata kiringkes kan hayatil ijazi lan kata lan ing dalam kata kiringkes dan wani hayatil jazi tegese kata kiringkes wal wayati lan ta lafat waya wani hayati lan haya iku wal wayati lan ta lafat waya wani hayati lan ta lafat haya wani hayatin di atas mana anda? Lafaz an-nihayati di atas mana anda? Kalau wayatu lan ta lafat waya wani haya tuh di atas mana? wal wayatu lan ta lafat Di atas mana lafat apa? wal waya Kalau
Wal ghayatun lan ta lafat al ghayah, wa nihayatun lan ta lafat nihayah. Wa nihayatu lan lafat nihayah. Iku mutaqaribani paparakan karone wa katalan kaya mengkono-mengkono al ghayah wal ghayah wa nihayah al ihtisaru al ihtisaru ta ihtisar wal ijazul lan ijaz. Amin halan iku tetep setengah sangi ausaf anahu setune mutasor iku yakurubu gampang alal mutalim ngatasi wong kang belajar lifuru ilfiqhi maring pira-pira pangi fikih apa dari suwun daras mutasor waya sulan gampang alal mutadi ngatasi wong kang alal mutadi ngatasi wong kang belajar apa hifdzuhu alal mutadi ngatasi wong kang ngapalake ngadirake ngatasi wong kang ngadirake mutasor ngapalake miwiti belajar ngatasi wong kang miwiti belajar apa hifdzuhu ngapalake mutasor istidaru tegese ngadirake mutasor ala dari kalbi ngatasi jabani ati liman kedue wong yarqabu kang demen sapa man fi hifdzi mutasor ing dalem ngapalake mutasor fil fiqhi lan fikih wa sa'alani nyuwun ing ingsun aidan hal malih sapa badul asika sebagian pira-pira kanca an usira ing yen to ngakehake sapa an usira yen to ngakehake sapa ingsun fihi endal mutasor ayat mutasori tegese mutasor minta kesimati saking pira-pira pandoman ya kami kedue pira-pira hukum al fiqhiyati kang basa fikih wa min hasil hisolan saking pelanggarane pira-pira pekerti ayat betil hisoli tegese pelanggarane pira-pira pekerti al wajibati kang wajiban madubati lan kang sunah wa qairi malan saliyane al wajiba wal manduba fa ajabatu huma kanyibatani sapa ingsun ing badul asiko ila soalihi maring penyuwanane badul asiko fidalika endal mengkon an malai wa an uksiro taliban halimang kang nyobri li sawabi maring bener maring ganjaran minawahi sange Allah taala halim maulur sapa Allah jazana halih tatibi walis ala tasni fi hadal mutasor ing atase ngarang iki mutasor ragiban halimang kang demen ilawahi maring Allah subhanahu wa nyujakake ingsun kelawan mau nyujakake temenan ing Gusti Allah wa taala lan halih maulur sapa Allah fil ianati dalem pitulingi min fadli saking anugrahane Allah la tamami hadal mutasor ing atase nyempurnake iki mutasor wa fi taufiqi lan dalem alami tulungi li sawabi maring bener wa huwa lan ta sawabi didul hotoi kosak wali keluput innahu satene Allah taala halim maulur sapa Allah lama ing atase perkara ya syau kang ngersake Allah yuridu tegese ngersake iku kadirun banget kuasane iku kadirun tegese kang kuasa wa ibadihi lan kelan pira-pira kaulane Allah iku latifun dat kang welas asih habirun tur waspada bi awali ibadihi kelan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhane ibad wal awalu lan ta kang ya wali ibadihi kelawan pira-pira tingkahi pira-pira kaulane Allah wal awalulan ta ingkang kawitan iku mutabasun kan den alam min qauli sang dawe Allah taala halim maulur sapa Allah rupane Allah latifun bi ibadi dawe Allah latifun bi ibadi manane Allah ta'ala fatawa iku latifun dat kang balas asih Allah tawi lafat Allah Allah iku latifun dat kang welas asih bi ibadihi lan pira-pira kaulane Allah. Wasan lan kang kaping pindho iku min kauli sanging dawe Allah ta'ala halim maulur sapa Allah rupane wa wal hakimul habir dawe wa wal hakimul habir maknane wa lan ta lafat Allah iku al hakimu dat kang wijak wa lan ta lafat Allah wa lan tawi Allah iku al hakimu dat kang wijasana al habir tur waspada Walatif ulan ta lafat latif wal habir lan habir iku ismani asma loro min asma'i sanging pira-pira asmani Allah taala halim min asma'i sanging pira-pira asmani Allah asma'ihi setengah sangking min asma'ihi kan tetep
Sanging pira-pira asmane Allah ta'ala halim mulur sapa Allah wa ma'nal awalin lan tai makna kang kawitan iku alimu mudanani bitako ikil umuri kelan lembut-lembute perkara wa muskilah hati halan angel-angel umur wa yutul lakulan den ucapake aidan halim malih bi makna rafikin kelan wa yutul lakulan den ucapake iku apa wa yutul laku apa wa yutul laku Baik aku ucapake apa? wa yutul laku lan den ucapake apa al awal Terus kaitan halim malih bimana rafikin kelawan nganggo makna welas bihim kelawan ibad fawahu maka utawi Allah ta'ala halim walur sapa Allah iku alimun madanani bibadihi kelan pira-pira kaulane Allah wa bimawadiha wa ijihim lan kelawan pira-pira panggonan pira-pira kebutuhan ibad iku rafikun kang welas asih bihim kelawan ibad wa manasani lan ta makna kang kaping pindho iku qaribun zat kang parek min makna awali saking makna kang Karibun iku qaribun zat kang parek Iku karibun Tak saja Iku karibun parek min makna awali saking makna kang kawitan wayu kang den ucapake apa kabar tuwa sapa ingsun aisai ing suwi-wiji abaru ora sapa ingsun ing sae fa ana mangko utawi si ingsun bihi kelawan sae iku habirum banget waraha alimun tegese kang kuasa kala ngendika sapa musane iku alimun medan Alimun alimun tegese kang kuasa Alimun alimun tegese mudanen kala ngendika sapa musane ka musane rahimahum rupane rahimahu wa ta'ala tawi rahimahu Kalam kita berani kala ngendika sapa musane ka musane rahimahum muga-muga ngreksa rahimakum muga-muga marasi ing al astiqa sap rahimahum muga-muga marasi ing al musannaf sapa Allah Gusti Allah ta'ala alimur sapa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala asahihu al-imam al-alamatu Samsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i taqammadahu wa bi rahmatihi wa ridwanuhu amina. harakate jelas dari tua Wa ridwanuhu amina. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, berkata Syekh yang menjadi imam yang alim, yang sangat alim, yakni Samsuddin Abu Abdillah Muhammad bin Qasim bermadzhab Syafi'i, mudah-mudahan meratakan Allah dengan rahmatnya dan keridhaannya. Semoga Allah mengabulkan doa kami. Alhamdulillah tabarukan bi Fatihatil kitab li anhaib tidak ukul amrin dibalin wa hatimatu kulli doain mujabin wa akhiru dawal mu'minina fil jannati dari sawabin. Segala puji milik Allah karena mengharap berkah dengan Fatihah kitab Al-Quran, karena sesungguhnya hamdalah pemulaan setiap perkara yang bernilai baik dan memungkas setiap doa yang diterima dan akhir doa orang-orang mukmin di surga tempat pahala. Ahmaduhu awafaqa min arada min ibadihi litafaquhi fid dini ala wifi muradihi. Segala puji bagi Allah. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan kepadanya dalam urusan segala puji bagi Allah. Saya memuji kepada Allah agar Allah memberi pertolongan kepada orang yang berkeinginan dari hamba-hambanya hendak memahami dalam agama yang sesuai dengan kehendak Allah. Wa usallimu ala afdhalil khalqihi Muhammadin sayyidil mursalina qaili man yuridu wa bihi khairan yufaqihu fiddin. Dan aku memohon semoga rahmat adil dan salam sejahtera tetap terlimpahkan kepada makhluk yang paling istimewa, yaitu Nabi Muhammad, pemuka para rasul yang bersabda, barang siapa berkehendak kepadanya kebaikan maka Allah memberi pemahaman dalam urusan agama, dan atas keluarganya sepanjang masa zikirnya orang-orang yang zikir dan lupanya orang-orang yang lupa kepada Allah.
wa ala alihi wa sahbihi mutadzikri dzakina wa sahbil ghafilina, dan atas keluarganya dan sahabatnya sepanjang masa zikirnya orang-orang yang zikir dan banyak orang-orang yang lupa kepada Allah. Wa ba'du hadza kitabi fi ghayatil istisari wa tahdibi wa datuhu al kitabi al musamma bi takribi lian tafi'a bihi al mutajimin al mutadiina li furi syariati wa dini. Dan setelah baca basmalah, alhamdulillah, salawat dan salam, apa yang ada dalam penakian musannaf adalah kitab dalam bentuk yang sangat ringkas dan bersih, tidak panjang kata. Saya menyusunnya atas kitab yang didamai dengan takrib agar dapat mengambil manfaat dengannya dari para pemula belajar pada cabang-cabang syariat dan agama. Waliyakuna wasilatan nasihati yaumadini wa naf'an ibadihi al-muslimina innahu sami'un du'a ibadihi wa qaribun mujibun wa man qasadahu la yahibu. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Dan akan menjadi lantaran bagi keselamatanku di hari kiamat dan bermanfaat bagi hamba-hambanya yang muslim. Sesungguhnya Allah itu maha mendengar pada doa hamba-hambanya dan maha dekat lagi maha mengabulkan doa, dan barang siapa harap kepadanya maka ia tidak bakal rugi, dan ketika bertanya kepadamu hamba-hambaku tentang aku maka sesungguhnya aku sangat dekat. Wa alam annahu yujadu fi batin usahi hadzal kitab fi ghairi hudbatihi tasnatuhu taratan bitakribi wa taratan bi ghayatil itisari falidzalika samaituhu bismaini ahaduhuma Fathul Qaribin Mujibi fi syarhi al-Fatih takribi wa fi. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian redaksi kitab ini di selain banyak pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama At-Taqiq dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ihtis dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ihtisar. Walam annahu yujadu fi badin usahi hadzal kitabi fi ghairi hudbatihi tasmiyatuhu taratan bitakribi. Dan ketahuilah sesungguhnya ditemukan di sebagian redaksi kitab ini di selain hutbahnya pemberian nama kitab ini sekali tempo dengan nama At-Taqiq wa taratan bi ghayatil itisari falidzalika samaituhu bismaini ahaduhuma Fathul Qaribin Mujibi fi syarhi al-Fatih takribi. Dan dalam tempo yang lain dengan nama kitab Ghayatul Ihtisar, maka karena itu saya menamainya dengan dua nama, salah satunya dengan nama Fathul Qarib al-Mujib dalam mengkomentari redaksi kitab At-Takrib. Wasani al-qaulul mutaru fi syarhi Ghayatul Ihtisari qala sahihu al-imamu Abu Taibin wa yastahiru aidan bi Abi Syuja'in syabil milati wa dini Ahmadu ibnu Husain ibnu Ahmad al-Fiani saqawahu sarahu bisabibar rahmati wa ridwanihi saqawahu sabibar rahmati wa ridwanihi. Dan yang kedua dengan nama Al-Qaul Muhtar dalam mengkomentari redaksi kitab Ghayatul Ihtisar berkata Syekh Imam Abu Thayyib dan populer juga dengan julukan Abu Suja yang mendajib ajaran dan agama, yaitu Kiai Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfihani, semoga memberi siraman Allah pada makam beliau dengan tempat rahmat dan keridhaan. Waskanahu ala faratisil jinani, dan semoga Allah menempatkannya pada derajat surga yang tertinggi. Bismillahirrahmanirrahim. At-tadi'u kitabi hadza wa huwa ismun lidati al-wajibil wujudi. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih yang Maha Penyayang, saya memulai menyusun kitabku ini, dan lafaz Allah adalah nama bagi zat yang wajib adanya. War-Rahmanu ablagu minan rohimi. Alhamdulillahi wa sana'u ala wahi ta'ala bil jami'il jati ta'dimi Rabbil alamina ay malikal alamina bifadilami.
Dan lafaz Ar-Rahman itu lebih mendalam maknanya daripada lafaz Ar-Rahim. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah adalah pujian terhadap Allah Ta'ala dengan baik sebagai upaya mengagungkan Tuhan seluruh alam, yakni yang merajai seluruh alam dengan fathahnya lam. Dan lafaz alamin wa huwa kama qala Ibnu Maliki ismu jam'in khasun bim wa huwa kama qala Ibnu Maliki ismu jam'in Ibnu Malikin ismu jam'in khasun biman yakilu la jam'un wa mufraduhu amun bi fathil lami li annaha ismun amun wa mufraduhu alamun bi fathil lami li annaha ismun li annahu ismun amun li masiwawahi ta'ala wal jam'u khasun biman yakilu. Dan seperti yang dikatakan Imam Ibnu Malik, yaitu isim jamak yang khusus bagi orang yang berakal, bukan jamak, dan mufradnya lafaz alamin dengan fathahnya lam, karena lafaz alamin itu nama yang karena lafaz alamin itu mencakup pada semua makhluk selain Allah Ta'ala, dan jamak itu khusus bagi orang yang berakal. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin an-nabiyyi huwa bil hamzi wa tarkihi insanun uhiya ilaihi bi syar'in ya'malu bihi dan semoga melimpahkan rahmat dan keridhaan Allah menjaga, dan semoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan pada junjungan kita Nabi Muhammad yang menjadi Nabi, lafaz Nabi dengan hamzah dan tambah hamzah dalam manusia yang diberi wahyu dengannya. Wa illam yu'mar bitablighi fa in umira bitablighi fa nabiyyun wa rasulun aidan wa ma'nasani wa makna yunsi'u as-salata wa salama alaihi. Dan jika diperintah untuk menyampaikannya dan walaupun tidak diperintah untuk menyampaikannya, maka jika diperintah untuk menyampaikannya, maka disebut Nabi dan Rasul juga. Dan makna Qiyam Sunnah mengupayakan makna sholawat dan salam atasnya. Wa Muhammadin alamun manqulun min ismi maf'ulin al-mudha'afil aini wa nabi badalun minhu aw asbayanin alaihi. Dan lafaz Muhammad itu nama yang dipindah dari isim maf'ul yang ditasydid ain fi'ilnya. Dan Muhammad itu maf'ul dan Nabi itu badal harinya atau fatbu bayan atasnya. Wa ala alihi at-tahirina hum kama qala asy-Syafi'iyyu aqribuhu al-mu'mina min bani Hasimin wa bani Muthalibin wa qila wa taru an-Nawawi innahu kul muslimin. Dan atas keluarganya dan sahabatnya dan keluarganya
dan atas keluarga Nabi yang suci-suci mereka sebagaimana berkata Imam Syafi'i adalah para kerabat orang mukmin dari Bani Hasyim dan Bani Muthalib, dan dikatakan dan memilih pendapat ini sesungguhnya keluarga Nabi adalah seluruh orang muslim. Bal qaulahu atahirina mantazan di qaulihi ta'ala wa yutahhirukum tatahiran wa ala sahabati jam'u sahibin nabi wa qauluhu ajma'ina takidun li sahabatihi. Dan kemungkinan perkataan Kiai Musanaf yang suci-suci didapat dari firman Allah Ta'ala, yakni wa yutahhirukum tatahiran, dan artinya dan Allah menyucikan kamu dengan semua dengan suci-sucinya. Dan atas sahabat Nabi itu jamak lafaz sahibin Nabi. Dan Kiai Musanaf berkata, yakni lafaz ajma'ina menguatkan bagi sahabat Nabi. Semadakara al-musanifu annahu mas'ulun fi tasnifiyatil mutasori biqauli sa'alani. Badul asliqai jamu sadiqin. Kemudian menyebutkan Kiai Musanaf, sesungguhnya Kiai Musanaf dimintai untuk mengarang kitab Mukhtasar dengan perkataannya, meminta kepada aku sebagian teman-teman agar itu jamak lafaz sadiqin. Wa qauluhu hafidhahumullahu ta'ala jumlatun ayatun a'mala mutasawwara wa ma qala lafdhuhu wa kasura ma'nahu fil fiqhi huwa lafdhuhu al-fahmu wa lughatan al-fahmu. Dan Kiai Musanaf berkata, mudah-mudahan Allah menjaganya itu jumlah doa agar saya mengarang kitab Mukhtasar, yaitu kitab yang sedikit lafadznya dan banyak kandungannya di dalam fikih. Fikih secara bahasa itu faham. Wasilahan al-ilmu biahkami syariati al-amaliyati al-muktasabu min adilatiha tafsiliyati. Dan secara istilah itu adalah mengetahui dengan hukum-hukum syariat yang bersifat amaliyah yang diperoleh dikali dari beberapa dalil hukum secara terperinci. Alamat Habil Imami Al-Azami Al-Mujtahid Dina Nasiru Sanati wa Dini Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'in Asy-Syafi'i. Atas madhab imam besar ahli ijtihad penolong sunnah Rasul dan agama Abi Abdillah Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi'i bin madhab Syafi'i. Wulida bi Guzata sanata hamsina wa mi'atin wa mata rahmatullahi alaihi wa ridwanuhu yaumal jum'ati salah Rajab sanata arba'in wa mi'ataini. Beliau dilahirkan di Tanah Guza tahun 150 dan beliau wafat dengan rahmat Allah Ta'ala pada hari Jumat akhir bulan Rajab tahun 204. Dan wawasafa al-musannifu mutasawwarahu bi awsafin minha annahu fi ghayatil ikhtisari wa nihayatil ijazi wal ghayatu wa nihayatul mutaqarribani wa kadza al-ikhtisar wal ijaz. Dan memberi ciri-ciri Kiai Musanaf pada kitab mulnya dengan beberapa ciri, diantaranya sesungguhnya kitabnya sangat ringkas dan sangat ringkas sekali, dan lafadz ghaiyah dan nihayah berdekatan makna, demikian pula ikhtisar dan ijaz. Wa minha annahu yaqrubu al mutalimi li furu'il fiqhi darsuhu wa yasulu al mutadi'i hifdhuhu wa istidaru ala dhahri qalbi liman yarghabu fi hifdhi mutasawwir fil fiqhi. Dan diantaranya sesungguhnya Mukhtasar itu mudah bagi para pemula belajar pada cabang-cabang fikih. Mempelajarinya mudah bagi pemula menghafalkannya, yakni menguasainya di luar kepala bagi orang yang senang di dalam Mukhtasar di dalam fikih. Wasalani aidan bi fadul asiqai nusira fihi al-mutasawwir mutaqassimati li ahkami al-fiqhiyati. Dan meminta kepadaku juga sebagai teman-teman agar saya memperbanyak di dalam Mukhtasar dari beberapa bagian hukum-hukum fikih. Wa min hasilil hisali adabatil hisali al wajibati wal mandubati wa ghairihima
Fajabtu ila su'alihi fidzalika thaliban lisawabi minallahi ta'ala jazaan ala tasnifi hadzal mutawaswiri ragiban ila Allahi subhanahu wa ta'ala Terus fil i'anati min fadlihi ala tamami hadzal mutawaswiri. Dan dari meringkas beberapa perkara yang wajib dan sunnah dan selain keduanya, maka aku penuhi orang itu atas permintaannya pada hal-hal tersebut seraya memperoleh pahala dari Allah Ta'ala sebagai balasan atas mengarang kitab Mutasor, sambil orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pertolongan dari anugerahnya atas menyempurnakan kitab Mutasor, dan wa fi taufiqi lisawabi wa huwa didul khoto'i innahu ta'ala ala ma yasha wa yuridu qadirun ay qadirun wa bi ibadil ay qadirun. Dan pertolongan Allah pada kebenaran dan benar itu antara dari salah. Sesungguhnya Allah Ta'ala atas apa yang dikehendakinya itu sangat kuasa dan dengan keadaan wa bi ibadihi latifun habirun bi ahwali ibadihi wa latifu wal awalu muktabasun min qaulihi ta'ala wa latifun ibadihi wasani min qaulihi ta'ala wa min qaulihi ta'ala. Dan dengan keadaan hamba-hambanya itu maha belas asih dan kepada hamba-hambanya itu maha belas asih lagi maha mengetahui serta waspada dengan keadaan hamba-hambanya. Dan yang pertama itu diambil dari firman Allah Ta'ala, yakni Allahu latifun bi ibadihi, artinya Allah itu zat yang maha belas asih dengan keadaan hamba-hambanya. Dan yang kedua itu diambil dari firman Allah Ta'ala, wa huwal hakimul khabir, wal latif wal khabir ismani min asma'ihi ta'ala. Dan artinya dan Allah itu zat yang maha bijaksana lagi maha mengetahui serta waspada. Dan lafaz latif dan habir itu nama dari nama-nama Allah Ta'ala. Wa man al-wali al-alim bidaqaiqil umuri wa muskilatiha wa itlaqu aidan bima'na rafiqin bihim fa huwa ta'ala alim bi ibadihi wa bimawadihi hawajihim rafiqun. Dan makna yang pertama itu mengetahui dengan rafiqun bihim. Dan makna yang pertama itu mengetahui dengan mengetahui dengan semua perkara lembut dan rumit. Dan lafaz latif itu juga menggunakan makna belas terhadap hamba-hambanya, maka Allah Ta'ala itu mengetahui dengan keadaan hamba-hambanya dan dengan tempat-tempat kebutuhan mereka itu maha belas asih. Pemanasani qaribun min manal awali wa yuqalu habartu asai'ah baru fa'ana bihi khairan ay alimun habirun ay alimun qala al-musannif rahimahu ta'ala fa'ana bihi habirun ay alimun qala al-musannif rahimahu ta'ala. Dan makna yang kedua itu dekat dari makna yang pertama dan diucapkan saya mengetahui sesuatu maka saya sangat mengetahuinya, kayak musannif berkata rahimahu ta'ala.